Mangkel lo iku. Tak bungkus. Nah, si Mak goreng ae. Oh, iya mah bukan gak nangoni malah jeruk tubuh. Ngomong apa? Bungkus pisan lo. Arek kok. Niku yo lanang pancet ae. Ya sih kon niku. Cek tiktokan ae tak. Dadi arek kok. Mangkel lo iku. Tak bungkus. Lah, si Mak goreng ae. Lanang tiktokan ae mbok sinau ngono lho. Jenenge prei. Ae ta. Heeh. Ya masihan sinau biar jangil tadi gede. Lho, Ben wis dadi wong ngono lho. lah emang bener gede dadi wong. Wis kon jawab ae tak. Nduk urek. Arekku. Wis modal kerja. Nyau sing temen kon. Lah, Dek. Kon delok emak iki lho. Emak iki. Ngombe iki banyu kali. Isi ulang banyu kali lho emak iki. Tek gua kon njuk dhuwit. Wis, Salim. Kon duwe dhuwit ah? Kak. Beda dhuwit njaluk, Mak. Oh, duwe mah bukan gak nangoni malah jeruk tubuh. Mau. Bungkus pisan lho arek kok. Biar mak budal. Mangan nang piring yo, tak siapno. Saudan. Mana kok masih? Melo dah. Heeh. Enggak no. Udah nangis lo. Panas nang kono. Ono AC soalnya. Mantune yo gak ono. Iku tak ada jagange. Nah, ojo langsung temen. Oh, Masak tok ngono iku. panas ini, Mak. Nek adem yo kan terus DPR kir kon yo melu. Amat dimelu. Aku kira ya Allah. Kon kenapa kon iku? Ini depan sih lama aku. Satu aja, kir. Mak kuat, bodohnya mat-matan. Salah deh, tak dagang. Malah jaga enak no, kok ganjingnya lo. Loh, iya. Bisa pencantum lo tak. Mela aku sih melo ae kono. Salah gak tidak, kasih kok. Wes do nemu duit 1 juta ya. Amin. Napa ro be ana wong warisan. Menang nang ngono lho. Warisan wedhus 5. Ono. Mak ngelok mak disuwe ya. Ya wis jek situk, Kir. Ben lapo sih kon melo iku. Mak ngelok mak. Kono lho ning lan cukup banyu kali kok lho. Ngelok no. Ganggu ae. Lapo sih melo iku? Yang bol apa kon melo? Malah gak duit tuh sih mak. Lapo ngaret? Kon gak ada bisnis, Kir. Meskipun emak gak duwe ngonan, kita dikek iki jange iki ya suket iki tak babati kabeh. Iki gak ada sukete, Baba. Wong-wong sing ngarit iku cek nang mburi omah kabeh, bayar. Nanti buka restoran wedhus, kebo ngono iku. Mak jange iku. Kan lumayan bisnis iki. Kon menengo. Turun lho. Lapo sih gak bisa motor kayak mulut dewe aku. Ya teko delmu iku wae. Opo iku lho pedhae lu colongen. Apa-apa? Sikatan ngono wis, cek resik pisan. Mak iki golek duit yoan. Nemu-nemu duit 1 juta lho nang jero harta karun ngene.
rame. Wis turu-turu ngono lho. Tinggal kon bapak. Kebun. Dari bapak lho. Iku peda. Kok seru-seru mental pean. Bapakmu itu ben kakek pola le. Kayane top-topan tibane peda selangan. Lu demak biyen niku yo. Ya peda herle. Nyatane peda rentalan. Tak matane bae. Sing sabar diwo. Ben lapo sih kon? Bakar-karo njaluk peda iku. Donane mbok Darmi kok lho. Dolino kono lho. Korek. Dan melu tak pacul ini bisa. Tinggal dolen, Mak. Loh, gak sugeng. Aja pedaan, Rek. Peda kon ndi? Palingan aku. Pikir gak ono. Pak penculikan pisan iki. Peda sapa kir? Iki delok iwak iki. Konek aku pisan. Memang Wacane, Bu. Bapakmu. memangmu lho. Gak apa-apa. Makmu lho. Gak ngerti lho. Bola. Gak ngene iki lho wacane lho. Pak Gatul iku. Lho. Wacana. Wacana. Cidun sih wacana. Saya tak teme. Ojo. Wow, dunen naon gak lu. Nunggu loro. Kon mbok peda katenan. Mau. Tak ngare tak tinggal. Wow. Panas-panas ini kok guyuran. Pula enak sih. Ibu ojo ganteng. Wala guyuran aja. Aku Apa dari gun? males panas-panas kok. Delokno makku nggo. Kung. Mana makmu wong nglutus ae. Mbeki wong. Kon elek aja aku dah. Elek aja aku. Mare kamu ta aku mang ndelok iwak seneng saiki ndelok kon gak seneng aku. Tak mulai aku. Lho ikan, lho iku kemana lho iwak sini. Deloken ngono lho iwake, lapus e. Kok lek ndelok iwak sih. Apik-apik iwak iku. Heh, kok cukuken ya? Iki masakan. Aduh, Ya. kasih gue. Males. Wis, gatel kabeh aku ngono kene. Adus aku. Bayang, ngomong makku. Sonang kok kene ae. Kok tak parani neh. Kaca. Ngapa rek iwak rek? Apa nek nyekel iki? Nek jaran pisan. Batu pisan. Loh. Ngapa rek? Wah, ada jaring lagi. Loh, itu ayo deh. Enak rek. Apa ya rasanya ya? Oh, iku malinge iku. Luang sini kan. Oh, keketen aku kok. Anak kok. Dol nang pasar yo kon.